Wah, elok-elok lah hebat. Anjir, matur nuwun. Sembah nuwun. Wah, ngenteni joget Lia. Anjir. Dinggake Kang Parlan. Nah, Kang Parlan kali ngasto kanca RT, Mbak. Ah ya. Disepoti nganggo anu, Cok, nganggo seramat, Cok. Ya, seramat ke sik. Yo. Seramat ke, Mas. Yo, kendange. Yo. Oh, Kang Parlan. Karo dulur lanang, yo. Sis, Bekor. Ayo. Joget riyen. Ayo. Enak kaya ngene iki. Buka semangat. Wilujeng dalu Kang Marwan. Ijih Pak Dalang. Nggih, wah menika kalian sedaya perangkat wah elok-elok. Wah, anjir. Nggih, menika digilir. Nah. Injih, nggih, napa? Ing sing sepuh mawon Pak Sukir mawon. Pak Sukir. Nggih, monggo Pak Sukir. Panjenengan riyen Kang Marwan. Mboten kula tak kentun mawon. Kang Sukir riyen. Ha. Nggih, bahasa Iran apa? Bahasa Iran nggih, riyen betul monggo. Napa, Mbah? Sesideman. Sesideman. Pun bawani, Mas. Oh, nggih, mboten napa-napa. Ya. Wiwitane. Ya, iya. Wiwitane. Niki putune jenengan sing Taiwan ngrungokne lho, Mbah. Andere sang peke. Pria bagus kang olah budaya. Dan sowan menyang kutha gedhe. Besok aku nak tuwek mbok kaya swantene Konge. Bendera Traka Yuyon selendang kuning kang saking swara kurang permono wasesan ora angrurung marang bendara ya ning Suleja pijer ngincangake alis terus tresno sasideman